rembulan sumongan dari aku orang apa mau ki? Dijere apa melu? Ucapan nanti mau? Lintang lintang baitang wangi apa mas? Ditinggal dulu ya katon aku biarca hayane Kok balik? Iya. Awan cinta. Iya. Awan cinta luas larot sorot agen sumripit Iya deh. Iki mau ki koyo ngene swara wedok iki jane sampean ki lanang apa wedok? Jadi kok saya meragukan diriku to. Ana aku ora percaya mlebu tak duduhi kaya ngopo. Wani tenan iki. Iya, aja masih. Isik beda. Ah iya. Nek wedok iki sing ngene ta nang. Ya wong wedok iki sing manis lho gak ngene. Pekarme kok. Heeh, nek lanang ngono mergoyo ana sing ganjel ya. Duprak. Sayang gerit mana wong kang nandang awuyo diturunan Nek nguyungi kepiye rasane Mbah Slamet? enggak selamat kira rasane nek wuyung kok kale wuyung bola-bali ya ketaman loro asmara Denggu sumo bilangan semolan kali mugi welaso amring kula Asing ngegoman. Jangan aja kau pertama lakukan kayak gom gitu. Ya setia tuh dua ya. Iya.